Mburi iki lho po enak. Bokonge ditenetne no kok mburi penak apa meneh lek dislempitne karo miring ngono penake apa meneh adep-adepan gek tangane ditukne mburi ngono luwih enak lho bolo. Wis tau jajal burung dislempitne sing kok mburi. Jajal entuk golek enak ngandel lho aku. Pejabat cilik iki wis ora pernah salah. Wis adegan apa ae wis tak lakoni. Sing urung neh iki adegane iki wong telu ngono kae. Urung tau. Aku ndek Mambeng iki dipameri manuk gedhi ya. Dipameri manuk gedhi karo cowok kok Ngawi. Piye lah kok gedhi padha karo lekku mangan gedang mulu-mulu kae lho. Yo ndahne ya sing gedhi-gedhi ngono kuwi. Aku kapan entuk manuk sing gedhi ngono kuwi. Aku mbiyen tau entuk manuk sing gedhi iki lek nggih icil iki ya cah ya. Aku ki arepe ngomong wedi-wedi asline iki. Arepe ngomong ki wedi-wedi sedap gitu. Asline arepe cerita iki wedi-wedi enyoy, bukan dadak mikir ya. Aku ngene-ngene, aku kudu guyu gitu. Wedi diamuk wonge mian. Kapan lek entuk manuk gedhi ngono kuwi iki lek dislempitne ndang metu. Lek nggih ngicil iki pejuwe ndang metu cak. Tenan. Aku mek dipameri manuk gedhi. Ya maune ndak tak didahi emoh aku ki ngono. Wegah. Ae ngono. Terus dek iki tetep ndudohi ngono. Ya gek tak lirik gek ora tak delok ki mubadir. Penasaran tak delok ki koyo piye ngono, koyo canggung gitu. Koyo canggung banget. Jadine konone meksa ndang to ngono. Dudohi iki lek apa kuwi jenenge langsung ngono mungkin menak ya langsung ngono kuwi langsung tak delokno menak. Lah iki lek mek nanggen foto ngono kuwi maksud iki lek dudohi iki ya enek lah ora nang telepon WA no ndak sih. Cumane ya lucu ae. Budak titru aku lek ngomong diburu wong akeh. Nang aplikasi lek dudohi iki cah ya. Sing penasaran yang dudohi lewat aplikasi, enggak lewat nomor WA. Aku enggak pernah membagi-bagikan nomor WA sih. Enggak pernah. Jadi ya begitu. Aku jangan kutunggu tenan. Jangan kutunggu tenan. Dan terima kasih yo sudah menghibur aku dengan manuk musim gedhi. Ya walaupun mek mau dudohi tok ya lumayan lah untuk hiburan. Untuk hiburan itu namanya, tapi disclaimer ya Cah, aku ini dengan dia hanya berteman dan bersahabat. Dia hanya sebatas follower aku jadi enggak lebih daripada itu. Gitu. Engko sing ngomong aku ngene masane aku piala bergilir apa piye. Rumasane turuk negara piye. Saya nemui pejabat iclik tapi duduk pejabat negara. Kono ya. Pejabat iclik individu. Wong sing ngesahne aku Pak Pramono. Wis ngono ae cah. Aja lali kentu.